Iki alon-alon ya, Kak. Pak Giman. Biasane nek teng Pak Giman mboten sing kagungan hajat kan kutut manggung kuwi biasane lho Mas. Biasane lho. Iya. Biasane ki 1 juta. Ngono. Berarti iki kutute kutut Bangkok, Kak. Iya, udu lokal. Kudune iki sing ngersake kutut manggung ki ibu lah kok bapak ya. Lah kok Lah yo tumben-tumbene iki bapak ya senenge manuk kaya aku. Kok Pak Giman iki senengane manuk? Kudune lah ibu sing seneng manuk. Lah iya. Lah. Loh, Kok Pak Giman sing seneng manuk? Oh, sing bagian kuwi. Pareku tute rasa Kelakon bayar kontrakan kowe Mas Pentol. Nah, Kontrakane sebulan piro, Kak? kayak sambate telung sasi ram bayar. Lah kayak sebulan piro kontrak iki? Kontrakane piro sebulan? 1 juta. 50. Sebulan iki 50. 50, telung tahun le ram bayar. Eh. Lah kayak mong sak cilik kan. Bu. Oh ya. Pak De sehat. Alhamdulillah, matur sembah nuwun. Ning telah Jan wis. Iki cengkok-cengkoke kaya cengkok-cengkok sunyah nih. nyah nyoh. Nah iya. Hanggung memanas. Ajarin Hela. Gak usah Mbak, gak usah. Gak usah bisa, udah gak usah. Nanti kalau Nela nyanyi, tante gak ada itu kerjaan. Keringan. Klek saya lu aku. Hor kata kong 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 kong. Hor kata kong Dawane Kak? kong Kong. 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 Enek to manuk ngono ki swara ngono kuwi? Ana. Manuke sapa? Ono manukmu. Ra, manukku malah setegas kok. Kong ngono. Mbok nak manuk Pak Giman. Mau tekono ibu. Oh, Mun ngono. perso ibu. Bu, Bu. manuk bapak niku nak manggung dawa napa Manuke pendek? bapak nek manggung Pendek. Manuk kutot to sih, Bu. Lah kula wong ngertos temen mriko wonten manuk kutot to. Biasanya anggere isuk ibu ngrungokne niku dawa apa pendek? Dimanggake monggo. Monggo, monggo, monggo. Nggih. Monggo, monggo.
Monggo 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 Bapak Ibu monggo Pak langsung mlebet go. Dahar mie ayam. Ya, ono mie ayam. Sinten iki? Oh iya. Loh, jare Pak Gimanmu seneng sing kewek-kewek. Iya. dhewe. Saiki Oh, ngoten nggih. Niki Asuka rawuhipun para tamu. Jan. Asore sore ya labang kutune jaluk jaluk ombe Jatahe ngombeni, Kak. Iya. Homben. Sumuk, Mas. Homben, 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 nono. Manu sapa tak homben, homben, nono. Bar diombeni terus dipakani. Bar dipakani terus Opo? Pakan nono halah pakan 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 nono
Iki mesti ditunggoni Pak Giman. Ya ta, Kang? Iya, Mas. Kewek. Kewek. Oh, dibaleni Mas sing kewek kuwi, Mas. Iki pasti metu ki. Oh, mau anu ora konsen. Iya, ora Pak Giman. konsen. Lagi nyalami tamu-tamune. Bablas kenapa Pak Giman? Oh si kucing. Matur sembah nuwun Bapak Ibu tamu yang berhadir. Pasen iki manuke wis Duh Kang Mas Wong bagus kucing. Sore ya lapar kututin jaluk ngombe. Bablas ke si kucing Mas. Oh iya. biasane ku mlebune ku si kucing ku dianu rukun agawe santosa Oh, rukun agawe rumiyin. santosa. Nah, engko baru ki bablaske si kucing baru. Ya. Pokok celuk anu Mas, rukun agawe santosa terus bablaske si kucing. Niki spesial kagem keluarga besar Saiful Hajat, Bapak Sekiman kalian Ibu. Hajining diri pribadi. Langsung jebule. Ayo kan ngadeg kae. Ayo kene. Kalau diajak joget monggo Ibu Woi. Hajining diri pribadi mongko ngantong ing wadaling lagi. Aja dianggap sepele nyatane gede migunane Mas Bagus. Sasangamane bebrayan ora cukup pangkat sarta bondo pinaka jangkaping sesambungan putus ing mas padha. Aja nganti gawe juga ring sapodo-podo bajingan sawetara papriye murid tentrem sakake ayo Mas. Awarso Pak RW. Mas Marso lenggahe teng mriko nih kalau kali Mas Gondrong kalau nggak salah. Masa? Mas- oh oh, niko. ya Allah sudah dada-dada. Ayo kita merapat ke sono, Kang. Iya, bar niki terus si kucing. Kang pantes
Lagune napa niki dipersiapkan monggo dulur-dulur. Perahu layar. Oke. Spesial lagi perahu layar.
Hae. Hae Pak RW. Mas Tulus, hae. Mas Tulus niku teng mriko mboten krungu, Pak. Nggih. Mbok nyeluki sing cedhak wae lho kok adoh lho. Mas Bagus, hae. Iya kene no tertib Mas, wis tenan Pak RW apa meneh iki wis pacarku Mbak Senen Pak RW. Pokoknya anggere nek Mbak Teki iki mesti enek Mbak Senen ya. Tenan pokoknya di mana ada Mbak Teki di situ ada Mbah Senen. Monggo Pak RW. Catetan sajroning ati datang tutur saya merahati aku kowe dadi garwa berkoleren ning gumuk asmara Chandra Pesona. Pak RW monggo. yen lewat aku kelingan gubuk kae yen tak lereng pengen cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang gubuk gubuk kae nyimpen wati nanti besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita wayah wengi ngerti gagat lino oh hae ini kan dengar panggung kae Pak dereng belas niki, Pak. Oh, ngoten. Pak RW hae. kuwi wis Oh iya Mbak Mbak Senen Senen no deh. kok Mbak Senen hae. Wes to. Lah kok cepet temen ale wes. mumpung nyekel mic jare Mas Napa? Tulus kok bablaske kitir sumilir Oh kitir sumilir. ya Aku gak nganggo hae kesedih lah aku. ora Pak Manot. usah Sedih sing aku. penting kan tempelane Sedih rasa aku. hae-haean Catetan sajroning